kang setya satuku wit ringin nganti saiki bebasane batang kapapa opor sumunan andiko pengayomanku lahir batinku wis nyata mongsa ceing hati kasamone kurang reno tanda yakti pasang seni rikan mugian tok berkah ing widi atiko mung tansah streaming ya Mas Melondo selamat siang yo adik-adikku juga itu iya masa ning omah atiku tansah ngalah iya amarga nunggu sing gadedo dasar ayu pasurya bulu rapojok kan galau bagus monggo aduh sayang yen tak rasa saya suwe tambah rena wengi nandang rasa dranyo tangan iki muga to jambe agapa
Ayo Cio. Asik. Neryo laras. Sedulur pamirsa AP Multimedia. Selamat menyaksikan Neryo laras. Masuk. Hatiku tansah ngalah. Neryo laras. Dasar ayu pasuryan Semeni. asemane Awas. Ya. Dengan dalat ambang tanah samai ngonang ngerti bisa ketemu nanging ay dilesaran kuat ingin sanding Pak Sumantong ngetesus saya suwe tambah tresno rena wengi nandang rasa tranyo kangen iki muga antuk jampi kapan nanggonku bisa sesandingan bareng sliramu andong tak tersenangan aku ambang tansah nunggu tresna iki mangkanggo sliramu Esek sambung wanci dalu Iya. Naryo laras Ayo Mas Penceng. Asik. Halo Anjer, Mr. Joe, Mas Supriyanto. Ya sabar, waktu ini kita ada bagian. Sing gede pangapurama Kang Mas pepujanku jajan nang atiku sambungku mengawanci dalu rupit rasaku kalawan kirmamu Kang Mas kang berarti aku membayangke remuke atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu kuwi apa tenan sida dadi satelu tak nganti dikopo gemati mendah paya yen to sida urip lan handika pasti bagya mulya jar lair putri Sulistya terus bisa nyuwara ndika Kang Mesrana spesial Putra Dikari Pak Gina yang ada di Tanjung Priuk dan juga yang
streaming melalui AP Plondo. Sing gedhe pangapurana Kang Mas bepujanku jajan kang atiku sambengku mengawan sidalu rubeda saremu kalawan garwamu Kang Mas kang berarti ruwe yang mengakibatkan aku membayangke remuke atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu kuwi apa tenan sida dadi apa gemati mendah paya yen ta sida urip lan handika mesti bagya mulya jarang lahir putri Sulistya terus bisa nyuwara ndika Kang wes rono Ya. nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa Yarin nono windonono tak anteni neng pucuking tresno balon nangka bebasane mung katon sliramu wae aja lali pawelengku
sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambah karo sapa tak suwun dina lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi sakapan anggonmu bali bisa kumpul kaya duwe nguni ya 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 jarana jarana jarane jarana teksi Mbak Tuti kaunono windonono tak enteni neng pucuking tresno belum nangka bebasane mung katon-katon sliramu wae ojo lali pawelengku uga mana Kang Mas janji-janjimu aku kang setia satu anteni nganti saelengmu. Pak Bayan Sumanto. Ya. Sinarengan Ayo Bu Bayan joget to. Sebesar Rene wani Ibu joget yo. Bayan. Monggo Bu DPRI. Jenengan bangsa ya ora apa-apa kok. Wah, bonikane jan Sedulur pamirsa, patos kenario Ape. patuladan. Wah. Suka nggak mirsani? Monggo Pak Bayan. Elingo marang janjimu Mbak Muji wono manis saiki njur lali Omi omi Allah omi omi rusak awakku iki ayo ya amarga mikir wong sing tak tresnani iya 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 rasane lara dadakan Pak Bayan selera melongo ora pamit aku saiki ada tinang memengi kacal kuning tondo katresnanku masuk kacu kuning dadi bebeling nalika Nggih, Pak Tomo biyen aku isih nyandeng mrono mrene isih tak kowo ora bisa pisah latihan mung sedelo kintal belial wong bagus aku kangen ketemu seliramu ya iyo kacuk ning tak
Naryo Lares AP Multimedia Live Streaming. Yo Mas Geduk, Mas Sutarjo, Mas Arya, Mas Diki Kendang, Kakak Atun sayang, Mama Giartun, Pak Ikiran, Mas Sutekno, Mbak War, sedaya pangarsa ape sugeng mirsani masuk. Elingo marang janjimu wong manes nyedrani saiki ya lali rusak awakku iki amarga mikir awas ya ora pamit takut saiki ada dunung ngomong kacau kuning tondo kadasnanku masuk kajukun jadi asek-asek nalika iya Brene isih tak kowo ora bisa najian mung sedelon niki sampun ngangge esek-esek lho Pak. Lah iya aku wong siji sregepe Pripun? sregepe Lah nggih to nggih. Tanggapan lho Pak niki Pak. Monggo Pak. Age ndang baliyo mbak muji wis kangen tatamu sliramu kajukun nyetok jak nunggu baliyo wong ayo kumpul karo aku kudos Solo mudolan mudi ing taman juruk taman pinggir Bengawan Solo mudolan mudi awan lan bengi den suka-suka nanging aja ngiket janji monggo Mbak. Sakne nopo mung sarwa ana neng taman juruk taman indah kutha Solo taman kreasi mudolan mudi tua-tua welinge aja nganti lali Naryo Laras lagi sedulur pamirsa AP Multimedia sugeng ngamirsani Mas Sutarjo Mbak War Mas Sutekno
Trimo Mas Geto. Iya Mas Basang, Mas Sutarno, Mas Rudi, monggo. Solo. Dolan mudi ing Taman Curug Bengawan Solo. Dolan mudi awan lan bengi do suka-suka nanging aja ngiket janji. Sayaning wulan rajang pecal ing cemara, angin kang teka sasat gawa kending tresna, banyu bengawan sinaran sayaning wulan lir sewedian alir rambut kakenangan ngrasake Apa mung sarwa ana neng Taman Curug, Taman Indah Kutha Solo, papan kreasi mudolan mudi sing tuwa-tuwa welinge aja ngansi lali. Yo. nemu kowe pasatiam biaram-biare pacar sing tak tresnani ninggal aku golek liyane tekamu dadi tamba ngobati ati sing lara muga ikhlas nampa tekan besok nganti tuwa. Kowe sing paling ngerti marang kahanane ati, aku mbok semangati musapiloku sing brebes milih. Papujane ngati kenarya kambange wangi sabar-sabar ngomong aku muga selawase dadi siji. Matur suwun Gusti pun maringi sing kemati nemu sliramu ngobati ati kang sepi. Matur suwun Gusti pun maringi sing kemati yang pergi biarlah pergi ana kowe sing ngancani. Faisal terima kasih, Mas Sumanto, Dimas Gono, Pak Sastro, Mbak Giartun, Mami Aseng. Nemu kowe pasatiam biaram-biare pacar sing tak tresnani ninggal aku golek liyane tekamu dadi tamba ngobati ati sing lara muga ikhlas nampa tekan besok nganti tuwa. Kowe sing paling ngerti marang kahanane ati, aku mbok semangati musapiloku sing brebes milih. Papujane ngati
buat AP Plondo. Selamat menyaksikan dimanapun berada. Yo, Bose Suroto. Juga spesial buat Putra Dikari Pak Gino. Terima kasih. Yo. Masuk. Luwe becik paten ono timbang perpisahan kenyokan sulistya tak rewangi samudana marang kulawarga garwalan putra Liwat kincanging alismu kawasang gelandang rasane atiku nadyan wasling serius waku aku isih mampu ngelateni solamu monggo kowe bocah Putra Dikari Pak Gino, terima kasih Gina. keduga ajrepo Mas Faisal, jiwa raga kumpuk kurung Mas Dwi Budi, Mas hormatan mamprong rubuh ngati pinjong urip ana kutha gedhe gawe tak tukake masak isine gawe apa-apa wae nadyan sesideman mesti tak wujudke. luwe becik padan ono timbang perpisahan kenyokan sulistya Cinta kasih, terima kasih. tak rewangi sabudana marang kulawarga garwa lan putra Liwat kincanging alismu kawasang glandang rasane atiku nadyan wasling serius waku aku isih mampu ngelateni sliramu ya Pak Suripno bocah kuno nadyan nadyan bocah kuno keduwa anyepo jiwa raga kumpuk Mas kurung Surata kehormatan mamprong rumbung ati pinjong urip ana kutha gedhe gawe tak tukake masak isine gawe apa-apa wae nadyan sesideman mesti tak wujudke ngono ya Mas Plondo sama isinya. Ayo. Lurah pojok kemana Pak Lurah? Hei. Ayo deh. kelingan
Dono ramah kebuyune ya kenceng lawa tresno lan kasih Kak Gina Gina kasih sayange kasih sayange kapan aku lakon dadi Taufan Bagong bojone sayange rong duwe bojo Nini Wati nanging aku wis kadung tresno Mas Sutomo nelongso Nelongso rasaning ati rasaning ati kapan aku Masati lakon melu duweni Narya Laras Karawitan Indonesia Narya Laras Pimpinan Pak Lurah Narya Laras kulite Ijo sing tak gagas rong duwe bojo ada gula ada semut wis rada arep tak puput Surut Pak Sumpah ning batin yen aku ra sida mbok kawin tekad ing ati ora arep golek ganti Sumpah wi janji arep sehidup semati seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni kamu alas manis rasane manis rasane nadyan tilas tak enteni randane kelingan manis esemne nyur kelingan ramah kebuyune iya tresno lan kasih sayange kasih sayange kapan aku lakon dadi bojone ayo le ninggalkan tresnan Pak Lurah monggo Pak Cari nangis sak Ganjel tak ganjel tak ganjel ganjel nalika ganjel sliramu ya opo sliramu ra krasa aku kudu Awas. karo Ya. sapa. ada sun arre dolan wengi maka mau tegese ngicep seandal penanggonmu bali bisa kumpul kaya doe goni jaranan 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 masuk tau nono Yeay, yeay. witononmu Karya Raja malum nongko bebasane Pengkaton kan katon liramu wae Ojo lali bawalinku Oga mau tegang mas janji-janji Tetang satu-satu Anak anteni ganti saeling
nangis sak ganjel ta ganjel ta ganjel nalika karo sapa tak suwen rino lan wengi moga-moga Gusti ngijabahi soto pananggonmu bali iso kumpul kaya duwe nguni. Aja lali bawalengku oke mana kang mas janji-janjimu aku kang setia satu tak anteni nganti saelingmu. yo sing diomah Yo jurakane he Iyanto es jumbo lintang asmoro iya siang pantoro ratri mong elek manis sing ati setiamu bisa anduweni marang siang dia sulasmi iya apa lintang bulan dadi saksi kebayane datan balencani janji sebaya mati wong ayu tresnamu kinarya tamba susah jroning batinku wong bagus antepno rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu senadyan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal sirna senadyan nyawa oncat saka raga wis tresna ayo ayo bisa dipisahno naryo laras tata ayo ayo yo lintang asmara sugeng mirsani AP Multimedia.
siang bataran ratri mung eleng manis sing ati setiamu bisa anduweni marang sang Yasulasmi rasa kangen nang liputi bulan dadi seksi ubayane datan belenjani janji supaya supaya Aryo Laras. wong ayu tresnamu kinarya tamba susatra neng batinku wong bagus antepno rasa atimu tresnaku tulus rening kalbu senadyan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal sina senadyan nyawa oncat saka raga wis tresno ra bisa dipisahno. Iya. Ayo Mas Timang, oke. Esek-esek. Spesial ugi Mas Bor wonten dong lengki sugeng ngamirsani. nalikane kowe ninggalke aku repes dili rasane ono batinku pengen mangan rasane kaya ora doyan pengen ngombe rasane mandeg nang kulu Wong bagus kembange jiwa ragaku aja gawe bingung rasane hatiku. Yo, ben joget to. Kadang Yo, ben telo joget to. bisa kena kanggo nutup kunger sing tak rasa ing jeroning dada. tangismu esem lagu rino wengi mung gawe rasa kangenku tak lali-lali malah saya malelo tak endane malah mung katoneng moto Lila janjane aku wis lila nanging ati iki kok ora bisa nampa saben lingsir wengi ngarep papan turu mengesapno sing gawe kangen atiku. Aryo Laras. Mahkota Audio Sound System. AP Multimedia Production Live Streaming. Yeah. Au, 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 au. Iya, iya, iya. nalikane kowe ninggalke aku brebes milih rasane ono batinku
sing nyoteng joget sisan ben disoteng kancamu. Ya Mas ya. Kanca nyoteng kanca. Jogetmu kok kaya ngene. Tresnaku nomor siji tekane lemu blenjani janji kowe teko nglarani usahaku wis ra kurang gematiku wis pas aku dolan jebul ketemu kowe ning dalan kowe konangan yang-yangan ngomong jalukmu piye tak turutane tak usahane aku ra masalah yen kon berjuang dhewe sing penting kowe bahagia endinge nanging apa alasanmu ning aku kowe luwe milih dhek kowe ninggal aku kurang apa lek bertahanke kowe malah ngebot keliyane Narya Laras. Ada mahkota AP Multimedia Live Streaming. Kapan-kapan kita berjumpa lagi. Kapan-kapan kita bersama lagi. Mungkin lusa atau di lain hari. Mungkin lusa atau di lain hari. Bila kita pergi, hatiku tinggal di sini. Bila kita datang, harapan bukan impian. Kapan-kapan kita pergi bersama. Kapan-kapan kita bersenda gurau. Mungkin lusa Rayo ikut sambil pinanggi atau para di lain keluarga hari. geng wonten datan gobakan dewasono Mungkin wilujeng lusa pembagian sanewetan nuwun matur nuwun.